bersama Pangeling di bawah asuhan Mas Andi Setiawan. Masak kalian ngebas. Ya. Moga Mas Tata. 1, 2, 3, go! Ya ampun, aku gak punya pulsa. Yo. Ngomongin sopo? Monge anu Mas Andi. Oh iya, piye? Mas Andi ngomong piye? Rungokno ya. Yo, nganggo kuping. Ora. Remok kabeh dadi bojomu. Bendinane bengkai wong suwi. Kok suwi. Ojo kokean cangkem dadi wong wedok. Jo cerewet. Karo wong lanang. Galak. Ojo njaluk pegat mergo pegatan saiki surate larang. Tak bayari. Aku tek karo tengah. Oh iya. Curhat. Karo tengah iki kok pirang. Wate Budi Karya bersama Pangeling. Ngomongin sapa neh? Monge mangun. Bu Haji. Nyurut, Pak Dunar nyurut ning. Yen mangun kan ya ya. Ya. Ngon rungokke. Dirungokke ya. Iya. Remok kabeh dadi bojomu. Kok iso? Bendinane kok keplak berdiri. Kok suwi. Aja kokean apik dadi wong wedok. Jo cerewet. Karo wong lanang. Ora kok ingoti. Ora kok openi. Ning gak tak kelon. Iya. Kudu tanggung jawab. Penake. Aja marah tangan. Jo sari Ojo negatif, ojo njaluk pegat mergo pegatan saiki surate larang. Mergo pegat